Lurah. Pak, saya sinten? Siapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi ngono? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, iya tak amini. Ning ya piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben-bengi ora haji-haji. Ane berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget, aku ora duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijak mangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku dadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semua. Iya. Janji dibuka suasanane ngene iki mengko tetembangan ya sarwa kepenak. Iya. Ya. Ngaturke Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Maju meneng, Mbak. Lah iki sindenku sing lagi spiral ya iki no. Viral. Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih, Pak. Wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki do batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, nggih kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ta iso disepelekan. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Ngaton ngadi ombeni wedang panas terus, ya. Iya. Mun nek ora mati ya adus wedang panas. Ya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus. Ngene iki tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Ah, iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki no. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja nggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek gula wentah. Gulung komeng. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Guling gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabakti katur Paseno ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak, saya sinten? Siapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi ngono? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, iya tak amini. Ning ya piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben-bengi ora haji-haji. Aku ki soalnya ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang
babakan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Iya. Aja demen duwe-duwe terus munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah ro ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Ngono kuwi kudu sing menep tenan. Aku wis nindakke 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Gak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget aku weruh duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijak mangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku ndadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku. Kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diental. Bareng bojoku metu aku ning rawi. Ndak seneni ya, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbangono katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Okay. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kok nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem ayang. Oh iya to. Tahu sejarah kuwi. Pun ate niku. Tahu mergane apa? Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasio Subono kuwi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dalah suaraku mari kok ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya iya, kae Gusti aku kena gula kae. Kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yojo Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Ya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyai luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Ning arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegeki dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Saiki wis ketok pinter macak no. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo rambutnya iki dihairspray ora lurus malah njegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel
Ini nggak bisa disisir, Pak. Ya ditrateni ya. Ya Ngarep kene iki nek wong wedok gelungan kan disemprot nah terus dundurke iso rapi. Nek nggone Risa ora malah ngadeg. Sisire tugel ya Pak malah. Nah iya ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Kene ngakoni. Hah? Kene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Sindenku ki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget iki. Iya, iya. Darmane kedasu mandeng. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hamong sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Sinten, Pak? Ora ana jenenge mengong tulisan nomor. Ya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Ya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Salang Sena wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana. Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Hafal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ya gek golek selak tuwa. Lah ngopone tuwa? Ah, anak dipangan iki kan. Yo. Mangga. Sasolali saya rujet hati lewat bagus tansah kumantel ing pandu ing netra
panjenenganku Pak Seno. Ya, luar biasa. Ya, pancen ya bocah pinter dadine ya. Nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling ning perapatan kae ming bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki tak kon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek gelar doktor ki. Mulai iki lagi nyelengi no. Iya. Ya kowe iki ngragati Arasudi. Kowe ngangge kon. Kowe iki aja kok ngragati sinden. Iuran wiyaga lara wemoh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh. Sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kok ya Mak. Iya. Ayo gentenan kok. Ayo saiki genti. Ana panyunan saka Mas Zain. Heeh, saka Boyolali. Ya. Sing sore mau urung diaturake apa? Kadung Tresna. Ya. Sing bareng nyekar. Ya Mbak Ria. Nah, Ria jenaka. Ya. Men jumeneng ya, Kang. Men semangat ndak ngantuk. Ah iya. Monggo Mbak Ria. Alon-alon. Nah, ndel ta. Pundi niku? Undang keme Bagong. Senengane kok beda wong ngaget. Ngatine lagi beda ora seneng. Ha iya. Ya, monggo Mbak Ria ngaturaken kadung tresna. Ya, men supaya saya gemerengseng. Enggak dibawani. Apa kae sing kae? Aku terima wong lanang, aku terima mati ning waton tresnaku tak tampa ngene lho. Oh nggih. Wong wedok goblok. Ha iya. Nggih mboten goblok kok. Wong trima mati waton tresnane wong tresna kok ora ditampa ki mbok ya wis. Ha iya. Kok malah sepoto sing ora-ora. Cakepane iki ora dadi. Lah nek sing ditresnani nggih niku kok. Ha iya, nek ra ya rasa dadak trima mati. Nggih. Sing wong lanang pirang-pirang. Nak niki, Pak. Surebo. Ayo saiki kowe lah, kowe aja netangi tensine Bagong lho. Lho. Iki wis menep lho iki. Lah ya ini tok gawe. Wit sore kok gur muring-muring wae. Nah iki ngene iki nek ora kebeneran aku. Iya yo, gawe wis. Ku tak tukake masker. Ngomong masker kok 1000 kok nggo ngopo? Maskere mboten cukup nggih lambene Bagong niku. Niki napa? Pancen kudu nganggo nganu niki serbet. Serbet cap kalong. Turu e kok. Wis merem. Apa sih? Iya. Ngantuk Mbak Tatine. Ora, kowe iki pancen topo e kowe iki. Oh. Nek yakin topo ngoten. Kowe nek tak tau turu mboten kula ming kedep. Kedep kok 2 jam. Penak banget. Nah iya. Yuk. Sinawang datan boseni. Panjen wong lagi seneng ki sinawang ora mboseni. Heeh. 2 tahun 3 tahun petukane. Kuwi meneh. Nggih mboten kok. Manusiawi niku. Heeh. Nyawa wong petkus aleman. Sapa iki apene ditedake mik iki? Ana wong nembang kok ana. Kaya dara wedok memet iki. Rekoso tak
aku bisa nyawang mesti ngono. Angger aku entuk nyawang. Ngono kuwi terus wong wedok ki nek tresna kowe mengentuk nyawang kowe Ayem. saguh rekoso. Ha iya. Ya. Wong lanang kundule abang. Wong bagus Kusine biru. lambene abang. Aku dadi kelingan aku dhewe. Pripun? Aku pengen lambeku ki perokok tak lambene coklat. Heeh. Kepengen abang tak lele tipe soden anggere aturak lele tipe soden. Sing abang pengen lambene tok ki wong tengen ireng. Dadi kok stopan gantung aku. Oh, takdire ngono aneh-aneh. Mbok bengesan, bengesan dong nonton. Iya. Ayo. Yen mati aku wis kurup. Wani mati. Angger tresnaku mbok Pegat. tampa Wis mati kurup angger tresnane ditampa. Njok ngapa? Tresnane wong mati. Ya ya wong jeneng cakepan wis anu lho Gong, cakepan ki nek embane kaya sinetron. Dadi bayangane iki dhuwur banget lho. Kaya syair-syair lagu wae lho. Bayangane dhuwur banget lho. Heeh. Yo. Lamat wis katon tejane yen bodongkat. lho misruh lho. Sing bodong apane ora. Kae sing mlembung ora wudune sawetenge saiki. Bodong kok sawetenge. Yo. Lamat wis katon tejane yen berangkat tanpa terang adu Ireng ya isih semangat kok. Ning suarane wis ora kaya biasane. Lho suarane kaya biasane ndang tak yo wis yo ye
Wis ora oh. Kuwi dan tegese ngangkat cangkeme wis kabotan. Ya wis ora apa-apa ya. Pacaane